Ini penake ngopo iki? Terlalu dadi wong sugih kadang penak kadang ora. Duit kan entek. Sombong amat. Kayaan melimpah. Sik. Tak ngerokok golek inspirasi kowe. Ben inspirasine muncul. Apa iki? Ben mengisi kegabutan ben ora terlalu memendam. Kayak perasaan kuning deh. Oh, tapi motor mending ini. Motor banyak. Beh, iki lha apa iki? Wes lah. Wah. Lah. Sumpah iki piye iki karepe iki? Beh. Ngene. Beh, ngene iki penake dadi wong sugih. Oke. Janane mau ngelapi motor. Nanti kerjaanan ngene oleh duit. Duitnya akeh. Panten-tek iki. Sampai bingung ngarep ngopo, bingung nentekne duit. Dolan ya wis. Metino karo alek. Beh. Halo. Lho, Piye enak apa piye? Piye enak apa iki? selamat siang. Oh ya, selamat siang. Ada yang bisa saya bantu dengan alat di sini? Nang ndi lho, Lek? Motor anyar terus. Enek rokok ora? Walah, rokok ada. Kopi? Kopi ada. Aneh. Rene wae. Langsung rone yo OTW iki. Yo suwe-suwe nek suwe-suwe aku ngitung duit, kowe engko isi nang nyawang. Ya wis aku tak rono. Jane tisu iki. Tinggi ngelapi ilermu, kowe engko nek pengen motorku anyar ngiler-ngiler piye coba? Loh, orang kaya wah. Jangan ditanya. Oh iya. Oke, siap. Rono lah. Mikine kur lintingan tok iki. Wah, jenenge wong kere. Dan ora di kerjaan opo lho, kerjaan kayak aku ini lho, ora kerja lagi. Dan tekan kerjaan ning kene positif iki. Wis rono ya maduke. Wah nanti lo panas-panas barang kau ini. Ngomah dia buti arep golek iwak. Cana mau nang ladang. Ayo mel aku yuk. Tapi nanti lho. Kene Alek. Ayo rono yuk jare dhek tuku motor anyar neh. Motor apa lho? Anyar. Wis ta ayo ta rono. Assalamualaikum. Lek. Ana ora wong iki. Weh. Kowe santai-santai iket mau. Iya. Piye kabare? Alhamdulillah apik. Iki kancaku iki. Belake motor sapa ge? Kayak motorku kae. Walah, di motor kaya ngono lho, tapi mendingan lah. Iya lah. Daripada arah di motor wis. Heeh. Lah kowe endi motormu? Ora di motor lho. Lah dhewe apa iki? Sepeda. Walah jen sepeda itu bangkrah apa manane?
Gak ada yang melasnya jan ambek iki. Mau tak cangking lho. Walah, Jan. Tapi ide yang dolan lho. Yo, Allah. Bu ya jalan-jalan bapakmu lho. Iya, jane raja aman jane. Kaya aku ini iki, ra ketang yo kae ngimbangi kancane. Ayo mau peda kayak ngono sepala 3 mending apik bolu. Masalah. Oke. Apa ora duwe doang. Ora duwe wong iki. Nanti duit. Wong kiri ora di duwe. Mbok yo ngamuk-ngamuk ngono balik njaluk duit, atur-atur wedhus apa atur mentok ora apa-apa. Penting dikei duit itu montor dolan montorku lho. Kene lho. Mbok ngaduk delok-delok montorku iki lho. Ate kan, dolan iki lho. Beh, Wapi lho motor kowe. ojo dicemok sik. Bejan. Iku nek melocot beh. Waduh. Kerugian besar iki ceritane. Wis. Operasi lho men. Piye iki? Jajal. Sing ora wae ya sono. Enak motor ya. Mantap. Iya. Jeneng motor anyar motor bos ora masuk. Wong sultan done katoke klare. Alah aku beda kuwi tak dol tukane motor ini iki. Sultane iki Zaman saiki kemajuan aku. duit akeh jajal. Balik, kau kan penting kita lok-lok re. Iya, Ada kotor. jalur motor bapakmu. Sing apik. Jadi kotor. Kotor. Hei. Pak. Hei. Kayak bocah bengak-bengak ya ini kayaknya kurang biasa nih. Nah, opo kayak bocah. Wes, apa le? Ana apa le? Jangan jaluk motor ali. Ora lho. Ya ini kok njaluk motor. Mau nang kalah tadi lok-lok re. Tadi. Sopo ngelong-ngelong niki? Kalah cah wedhus loro ae. Sopo omong karo aku? Ya kono cah wedhus loro. Wedhus sapa? Ya bocah. Oh, mesti cah loro kae yo. Ya bapak mau dijajal rono. Terus kene ra milak ae. Lah kowe dah kayak iki sik penak eram lho. Warisane mbahmu lho kayak iki. Wis ora enak. Iki warisane mboke. Kan zaman Belanda lho le. Ngerti ya? Kene lho pakai bikin motor. Ora di motor kon biyen. Lah kayak iki domongi warisane mboke. Lek masalah montore tenang bapakmu mukane montor kowe iki sanggup mampu. Ning ya sabar. Ora kaya ngene iki. Balik dolan bengak-bengok. Wis Pak balik. saiki lho jaluk motor. Ora di motor belas lho. Pak balik ke ladang kesel-kesel anggletak malah ngurusi kowe kaya ngene iki. Iso ora. Amumet ndase Pak iki Iso ngrasane. ora gare motor saiki. Lha saiki yo ora iso to. Pemasamu duwe iki gari nuthuk ngene langsung metu kowe. Lara iso gare motor gede biakar. Lho yo ora iso ngono le. Saiki kudu tuwa motor saiki kudune. Butuh motor kok kene. Kowe iki le jaluk amuk ndadak kaya ngene lho. Nah, pun bisa ora tempat peda yang ketanu pulang. Wis ora masuk. Ki dolan nang ndi kowe iki? Ya dolan lah, aku di motor. Motor ninja tapi. Po. Aja motor bosok am. Lho, kok iso jaluk amuk dhuwur men gayamu? Ya iya lah. Pokoknya motor saya. Lele. Oh iya. Pak Endise iki ora kaya kowe iki lho. Lek tangan nang ndi ngene iki. Ngene kok ya serati apa-apa. Jangan nih kakak. Wah, matuke ngene bos kawit iki. Yo, lantik wedhus sing kono kae lho. Kaya niki pas iki, ono kae duit. Takono lah. Makan lah. Jadi bos ranjang anak buah yang ini iki makan dhewe. Makan sik. Wah, waduh sejan. Iya, gede.
Yo, mangan le. Kalemu. Jol. Cokek. Zaman. Iki dadi buat rantai anak buah yang ngene iki. Makane wedhus dhewe. Kowe iki jane nyapa to? Ora ya. Dijak barane ning mana? Kawit. Wah. Sopo kae? Sip. Pak Wakidi. Pak, ngene iki arek ndelok wedhus iki lho. Ya arep tuku piye? Tidak dedek jane karepe tuku. Tuku lek kae kae. Sing kei. Ora. Dhewe. Jajal kowe geser rene, Pak. Lah rupane sampean karo wedhuse kae ganteng wedhuse lho. Dipadani karo wedhus to. Lah iki saiki areng kene piye dolan Ora, Pak, terus terang wae iki mau aku rene. Arek nyilih duwe, nyilih butuh wis sampean. Iya. Anakku ki mau iki balik dolan awan-awan bedhog ki mau. Balik bengak-bengok. Ngerti Pak yo agek balik ke ladang. Anggletak, ora sedong letak, bengak-bengok njaluk motor. Ki montore yo sing rada larang ngono ya. Empuh ke mau iki jereke mereke apa ninja lho jereke mereke iki. Wah, lah kuwi yo rada setengah lah. Kelas-kelase yo rada lumayan. Sir kuwi karo kowe lak golek motor welekan ngono lho. Yo digolekne to ning kanu showroom ngono. Kira-kira enek nang ndi? Showroom ngendi ya? Ning kono lho, ning kulon ngono ki kaya enek. Oh iya kaya ngene Mas kanu sapa kae jenenge aku yuk. Tak pate kenal Yo ya. aku yo rada paham. Ora tau dolan rono aku terus terang. Wis padha wae pokoke. Ora iki aku nyilih dhuwitmu, enek apa ora? Ya butuhe oke apa titik lak titik aku eman-eman laku njiko ning jero sombong amat. Ya 2.500 ngono apa pira ngono lah. Lah kok kurang. Wis to ayo engko kurang jurine lho ya ya. Eman-eman laku njutut ning jero lho iki. Wis to cukup insyaallah cukup. Sing tenang. Iya. Alah ben anak kuwi ora geger lho. Yes. Yo. Sampeyan hitung dhewe lah. Terus iki Abang-abang lho iki. Hati-hati. iki Iya. ngambune tuwengi ngendi lagi? Ya tak lebone kelek kowe. Kaya pas iki, Pak. Heeh. Matane lak ngerti duit abang ijo. Durung tau lho, Le. Piye? Lho, Harum. mangga diambune. Piye? Wes, cukup urung iki. Cukup. Wis iki matur nuwun Pak ya, aku tak langsung wae, Iya. Pak. Batas balik. Pokoke hati-hati ning dalan oke begal iki. Oke, Pak, siap. Pak. Hati-hati. Paling begal gur kowe lho, Pak. Nyilih gunamu kok begal dhewe. Iya, bener Pak. Kok rom ya. Yes, pamit, Pak. Yes, yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sakmene iki cukup ora nggih golek motor anak lanang. Kan nyilih akeh-akeh yo piye lek balik ning engko. Wis sakmene lah, sak entuk-entuke engko. Hati-hati lho, Pak. Golek ubet le ngene iki. Bener-bener apa? Alah, kowe nang omah ae rasa. Geger. Iya ya. Golek motor nggih anak lanang. Tapi motornya api-api men. Boleh aku enak apa ora ya? Di anak lanang iki. Cecel arone lah. Halo, Bos. Piye motor wis sold out turun? Bah, lah sampean dikek motor meneng kok pengharapan paling iki lho, Bos. Gawen rene, Bos, wis tak dole kene. Ndak masuk sampean nek ngono iki ceritane. Enggak muter. Wis, gawen rene. Gawen rene. Tak dole dhewe kene. Ya wis ngono. Motor api-api. Aduh, tuku gitu. Ya Allah, ya Allah. Motor balap kakek Sugiono. Pandemi. Kira murah kok yang enggak. Ben ngomongi depanan kayak tuku motor lho ngarep bodo bareng. Jan. Wah, buluk iki. Cek dinapi. Bendang payu. Ya mudah-mudahan bisa cukup iki. Mas. Apa tuh? Banyak pelanggan.
Monggo, Pak. Lah, Arep Pak, golek motor, Pak. gini lho Mas. Golek Monggo. motor sing paling apik anakku lanang lho Mas. Monggo milih mawon iki lho, motor apik-apik. Mengkilat-mengkilat, Pak. Beh, dan iki kok Jepang iki, Pak. Oh, gambarnya apik men to Mas iki. Kakek Sugiono. Oh, aku ngerti iki. Somo, Pak. Ya, ngerti aku. Ya. Apa iki, Pak? Iki. Sing piran Mas? Iki ya lumayan lah rada murah Pak iki. Tapi yo cek mulus iki sik komplit SNI selawe Pak. Selawe. Jajal sing kae. Sing iki balik iki ngeres dikene Pak, jelas Pak iki Pak. Mulus iki mau. Roak titi Pak. Pangan boya ya. Iya Pak iki. Oh. 17 Pak. Iki. Ora Mas, lha kek montore duwe kek kono dhewe kek. Montore sapa sing dhewek kono dhewe kek? Walah lek kae motor anu Pak, kae spesial. Kae limited edition Pak. Kae banyak kenangannya Pak. Kae. Ayo. Enak ya Pak. Makanya tak sisene spesial Pak. Ya monggo didelok lek. Ayo jajal delok kae ayo. Heeh, jajal. Ora pira regane pira? Wis Cocok aku isane. iki asine 3.500 tapi yo terus sampean tak kei 2.500 ya Pak. Ora iso pelong. Ongkos jalane lho. Aku mlaku rene entek es rong bendel iki, Mas. Anak banyu sumur paling enak. Ki lah nang kene ora kecepay apa-apa iki ngene iki. Ya iki numipis lho Pak aku entuk wis nek gelem semono seraglem wis bene Pak. Enggak apa-apa, bene kene Pak. 1000 piye 1000. 1000 ki duwe apa to Pak? Bapak lagi loro ra entuk kok 1000 lho Pak. Pak. Iku tak jali pedah ning omah ngene anakku lanang ae. Kayak warisan jaman Jepang lho iki. Mau tak karatan jelasan. Ora gelem ya wis bene tak rumate ning kene. Wah, kowe mentok sakmono kuwi, ora iso kurang neh kowe. Mentok lagi lak karo wong 15 juta ra tak kene lho Pak. Berhubung karo sampean aku kenal. Rupane kaya kakek Sugiono ne ya. Iya, tapi ya ikah iki. Ya wis iki cocok iki koyoke. Ya wis Tak bayarane ya. Oke. Ora jelo des opo Pak? Adol wedhus piye to? Kene ya golek utangan rene mau. Kok ngedak. Ya gua anak lanang ya ora apa-apa Pak. Pak. Nah iki. Itu iki golek lengo. Tak hitung iki ya Pak. Oh, ini golek lengo ya. Iya iya. Wis pas. Tak balekne Pak iki nggih sama-sama nggih tuku es ning dalan nek ngelak. Kayamu. Pas iki tenan Pak wis. Hatimu kok kayak iki mesian. Ya, Pak wis to. Wis nggih tuku es. Monggo. Berarti iki kena golek lengo ya. Nah. Deal Pak. Deal ya. Kontake goreng iki sih kontake. Oke. Tutut. Iso ora? Deal. Ya, monggo Pak, betul. Iki. Bensinnya full Pak. Full ya? Full, tenang. Apa iki? Solar apa? Iki pertama plus di sini. Ora mudeng aku ndak paham aku. Pak, tak durung Pak. Kalau wae Mas. Ora sembrono iki. Larang regane lho iki. Oh iya tuku kok kowe ya. Ngene carane ya. Ya Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Kalem-kalem ae larang regane. Wis. Lah iki ngopo iki kepleh ngene? Biasa tak nabrak gorong-gorong iki. Motor balap ya biasa. Alhamdulillah. Wis, ana Pak, digas mundur iki. Mandat. Balik nang sini gitu, cocok nih. Kok jalan-jalan aku kotor ya. Emang mau di sini lah. Mbak, golek lengo. Tunggu apa Mas? Golek lengo. Kira Mas? Full Mbak ya, full. Bensin. Solar
Mbak. Bensin to ya. Oke, kaya bajak ya Arfan. Murah ya, Mbak. Iki anak lanang wis ra lili anak biyak iki kaya ngene. Kebak ya Mbak ya. Kowe ra teko motor anyar lho Mbak iki. Kayak tuku. Oh, Beh. Jajal lak gonceng piye? Ora, Mas. Ora apa iki? Wes iki kok ya, Mbak. Wis anak lanang seneng kowe san. Wes. Jual sepuluh ya, Mas. Heeh. Atur suwun Mbak ya. Mas. Monggo Mbak. Es, keranyar, anak lanang seneng iki. Wis omah. Ben anak lanang munggah motor iki lho. Ya udah seneng, bapaknya sampai gobias ngurusi anak lanang. Yes. Jadi nang di bocah iki. Ya bilang sampai ngelengo iki lho ngurusi anak lanang iki. Ngelengo raine iki. Lambi suwek-suwek kaya ngene ya sik pangasumu iki. Mem. Ya, Pak. Ngene ya. Linggo kene le. Linggo. Ora, kowe saiki tak tukani motor. Lah di motor. Kaya ngapa bentuke ya syukurana ya. Iya. Kapan dene dhuwit ya nggih tuku kita. Iya, ya. Kayak delok dhisik kae. Iya, sebelah iki. Iki ta motore. Iya, motor ya kuwi. Lama ninja lah ora sida. Lah iki delok wacanane apa? Sesuk nek dikeki tulisan ninja ya ninja motor iki. Hah? Nang apa ora kowe? Motor basah iki, tapi serah masuk lah. Sisi-sisi apa lah kira iki dolan. Lah masuk kuwi. Wis rene linggone kene. Wis seneng ta kowe? Ya serah apa lah. Ayo motor basah serah apa lah kena ditupai dolan. Iya, masuk ngono kuwi. Dadi saiki duwene apa syukurana le. Iya. Kowe duwe pesawat nek ora nyukuri, kuwi bakal ya panggah kurang, ngono lho. Montor elek-elek kaya ngene kowe lek iso ngrumat iso ngopo-ngopo yang rejekeni. Lah ya wis lagi ladeg di ngarit ora apa. Lah kowe lek gonceng cewek ya sik pantes lho lek masamu. Ora lah, ora pantes lah. Ngerenteng cewek 4 5 mampu lek gur kuwi ya. Wis marem kowe. Ya wis lah. Seneng ora? Ya serah apa lah. Kena iki dolan. Ya seneng apa ora? Ya ora apa-apa, ya senang. Seneng. Wis seneng. Sah begat nah. Iya ya. Begat ya nek gunane. Lah iki beda bosok iki lho. Beda iku ben dienggo pake. Beda ya bosok, motor ya bosok. Ora beda ben dienggo pake kuwi. Kabeh serba rak lho. Ya wis le kuwi. Motor kuwi senajan Pak iki ra iso nukokan ninja. Wis rumaten. Iya. Kok nggih ngarit. Kok nggih mbut gawe. Golek kaya. Iya ya. Sesuk kowe lek iso usaha motor iki, kowe iso golek motor ninja dhewe. Iya ya. Ya. Iya. Pokoke lek mbut gawe sing temen. Iya. Duit ditabung. Iya. Krungu? Heeh. Ya. Iya ya. Tak dongane kowe iso tuku motor ninja dhewe, ya. Iya ya. Pokoke sing semangat. Iya ya. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Dika Channel 34.